Maju Production Rudista Mr. Rudy. Tuture ati iki seneng nyang riko hang wis nyata-nyata duweni wong liya sing wis tak perjuangke, sing wis tak bertahanke, nanging nyatane kowe milih liyane. Apa salahku iki, apa dosaku iki, apa salahku iki, kowe tega ninggal lunga. Lara ati iki kaya ngene rasane, kudu pisah karo kowe. Apa pancen iki jalane, kowe dudu jodone. Professional Audio Sound System, terima kasih. Tuture ati iki seneng nyang riko, wis nyata-nyata